This is Pemuda Elit Official Productions. Ting wang mono so, wong kang tansah nompo marang pestining sing gawe jagat, sayek yen kono bakal antuk kanugraning wang mono iki. This is Pemuda Elit Official Production. This is Pemuda Elit Official Productions. Ting wang mono so, wong kang tansah nompo marang pestining sing gawe jagat, sayek yen kono bakal antuk kanugraning wang mono iki. This is Pemuda Elit Official Production. They need.